kita mainkan, geng. Oke, manut dhewe ngene wong loro kae. Oke, gas kan, geng. Pancen kowe iki dancuk tenan kok, Cet. Dadi ngono kan aku lewat bumdes wae. Bang, berhenti. Di bumi ada pak polisi memberantas para korupsi, bertugas dengan ganas tapi tetap korupsi, malah lari kesana kesini. Stop. Ure. Cepet, saya minta dan kelamaan. Iya bang, ini. Cet, motornya tinggal kene wae lah yo. Wong arep pajak kok malah ditinggal kene lho. Wis gampang kok malah kesasar-sasar ak dhewe. Wis ayo kaya wong culun awake dhewe iki. Kok iya yo. Oke, manut. Perasaan awake dhewe kok memuter-muter ae to, Sut. Kok ngono ya, Cet? Jane awakmu ki weruh tenan apa ora to, Sut? Kantore kok awake dhewe muter ae. Wis to, Cet. Pokoke dhewe goleki. Engko lak ketemu, rasah cangkeman wae. Rasah ngisi-ngisini, kaya wong bingung wae. Berarti awakmu ki ya urung weruh juga to, Sut, kantore. Ya urung weruh. Pokoknya teko kantor bupati iki mrene tengen. Wah, iki saya ruwet meneh. Sih mburine di sebelah tengen wis angel-angel. Wis to, Cet, sabar dhisik, penting dhewe goleki. Nek goleki ya tetep goleki lho, Sut. Tapi nek ora jelas ngene iki ya tetep kesuwen. Usahaku wis ra kurang. Pas aku dolan jebul ketemu kowe ning dalan, kowe konangan kendaraan. Ngomong-ngomong jalukmu piye? Untung aku wingi kon majeke motor Rasido, Sut. Lah ngopo Rasido, Cet? Ya piye, aku diomongi wong-wong nek bumdes nang kampunge dhewe ya mbukak biru jasa pelayanan kanggo masyarakat sing arep majeke kendaraan. Tenan apa, Cet? Ngono kok ya ora ngomong lho. Mosok iya, Cet, buka biru ngonoan barang. Iya, Sut, berkase lho wis nang kono. Tapi yo tak anggap bener kuwi, Sut, kerjasama sing bersinergi bagus antar pemerintah desa demi memberikan pelayanan karo masyarakat. Pancen kowe iki dancuk tenan kok, Cet. Dadi ngono kan aku lewat bumdes wae. Bang, berhenti. Tak turutane, tak usahane. Aku ra masalah yen kon berjuang dhewe. Sing penting kowe bahagia ending nanging ngopo walasan ning aku kowe luwe milih de'e kowe ninggal aku ninggal tak bang berhenti.
Waduh, Cet, eneng greman mesti dipalai iki. Mosok iya, Sut, preman. Nang kawasan pusat pemerintahan mosok enek preman. Yo mbo lo, Cet, jenenge pocah blangsak. Ning dingendi pasti eneng. Oh, kambing kalian ini. Disuruh berhenti malah jalan terus. Lah, tenan to, Cet. Saya ngegas. Alah, gas ae, Sut. Palangan awake dhewe metu saka omah. Nek memang ganggu awake dhewe. Iya yo, Cet. Mosok adi wong lurat kalah karo wong siji. Senajan awake dhewe wong loro, Sut, mestine jenenge preman bekal nekate wis pepek. Lah piye to kowe, Cet? Kok mangkel aku? Lah piye? Lah yo apa dilawan? Yo dilawan, no. Oke, manut. Hei, kalian ini punya telinga enggak? Apa enggak dengar kalian kalau kalian saya panggil? Dari mana kalian? Dari rumah, Bang. Kurang apa nek ku mertahan ke kowe. Kowe malah ngepot gini yangi. Pas aku dolan jebul ketemu kowe ning dalan. Oh, dasar. Bener-bener ya kalian ini. Ya saya tahu kalau kalian ini dari rumah. Nah terus kami harus jawab gimana, Bang? Diam kamu. Kalian punya rokok enggak? Punya, Bang. Sini, saya minta. Asam rasanya. Habis makan kan rokok. Kebetulan rokok saya habis. Wah, ini rokokmu, Cet. Lawakmu pura nggo rokok, Sut. Nggowo ureke. Cepet, saya minta dan kelamaan. Iya, Bang, ini. Mana koreknya? Ini, Bang. Ini. Kowe konangan kendaraan. Ngomong-ngomong jalumu sebenarnya kalian mau kemana? Kami mau bayar pajak motor, Bang. Tapi kami belum tahu kantor samsatnya, Bang. Oh, mau bayar pajak tapi belum tahu kantornya. Iya, benar, Bang. Oh iya ya, kalian terus saja ke sana sampai pojok situ nanti kelihatan kantornya. Oh iya, terima kasih, Bang, atas petunjuknya. Hati-hati ya. Ini rokoknya, terima kasih. Udah, Bang, bawa aja rokoknya. Rokoknya sopo tokon gowo. Udah, ini bawa aja. Saya minta satu batang aja. Bawa kembali rokoknya. Udah, Bang, bawa aja. Kami nanti beli lagi. Duh, lah piye toh, Cet, kowe iki? Kok mangkel aku? Udah. Bawa kembali aja, di sana enggak ada jualan rokok. Nanti kalian bisa jenuh kalau menunggu antrian. Baik, Bang. Oke, kalau gitu kami tak lanjut ya, Bang. Oke, hati-hati. Iya, Bang. Dasar wong-wong goblok. Mana ada kantor dinas hari-hari Minggu kayak gini buka. Nanging apa walasan neng aku koe luwe malah milih wong kae.
anggap sepele. Kantornya lah iki tosut, tapi kok sepi, kayak kuburan ini ya. Lah kok iya ya Cet, apa pindah ya Cet? Bang bayi. Kok iya ya Cet, iki kan dua minggu. Mulaku, dah terus piye iki? Ya wes, awake dhewe nongkrong dhisik wae, ngombe-ngombe es. Oke, manut. Wis geng, ayo pindah taman. Kan dino minggu, siapa tahu rame. Oke geng, manut. Buat kini geng, yuk. Ora kelingan tenan, Cet. Nek iki mugi aku dina Minggu. Iya, padha ae, Sut. Aku ya ora kelingan. Jane sing goblok ki aku apa kowe lho, Sut? Ya padha dene, Cet. Padha dene ra jelas e. Kowe ae lah, Sut, sing goblok. Aku ora. Kowe wae lah, Cet. Ora no, kowe wae. Wis, sing jelas dhewe iki padha lali dina. Iya, ya. Podo-podo hobi mangan brutu. Iya ya, kok mangkel aku. Kita mainkan, geng. Oke, manut. Dewe ngene ngono kae. Oke, gaskan, geng. Oh, lah wedhus tenan. Ngopo lho, Sut? Kuwi lho, ane bedes-bedes malah arep ngamen. Oh alah, jar ke ae lho Sut. Ayo, dhewe pindah wae. Wis to, jar ke wae, awake dhewe rungokke wae. Emane man duwite tak kene pengamen. Aja kaya ngono Sut, menit aja nemen-nemen timbang dhewe wong maling. Karep mulah. Permisi, Pak. Izinkan kami untuk menyanyikan lagu yang lagi hit, Pak. Semoga abang-abang dapat terhibur. Oke, Bro. Lagu hit tai opo? Pokoknya gas kan. Loh, lah kendang yang bermundi geng. Waduh, kamu ketinggalan di bakul es. Ya bisa lah gas, orang gaya kendang rapapa. Di langit ada matahari bersinar menerangi bumi. Di bumi ada pak polisi memberantas para korupsi, bertugas dengan ganas tapi tetap korupsi, malah lari kesana kesini. Stop. Kok malah gak? Kowe juga seperti lagu rapokro malah melu-melu nyanyi. Gitu Sut, kok mangkel aku? Iso disomasi tenan dhewe iki engko. Wis to, aja kuwatir. Ora. Piye, Bos? Lanjut ora? Lanjut no. Tapi lagu sing asik ya, Bro. Oke, manut. Tipo ayah mongso utan teko. Kowo adem pituringan loro, durung siap nompo kenyataan, kowe disanding wong liya. Durung nganti garing loro ning ati.
kon ngadepi sliramu saiki disanding wong liya. Tahu nekatku mencintaimu, nanging kowe malah milih ngepot di tresno liyane.